Sopo kuwi? Lali yo aku masmu lho. Sing tuweke Antarja, sing Kaca iso ngambah Dirgantara. Antaraja, ayo kowe nusul aku nang dhuwur. Ngudulno, munggah. Muduna cuk. mumbul so. Ya. Kowe nek pilih siji, nek pilih loro. Loro berarti isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Isuk lore. Nah, yuk. Kurang jelas lagi, satu lagi. Iya, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang. Ya, asik. Jas. Gini ya. Ngene iki. Terus nek wong wedok sing bekti, gemi, ngestiti, ngabdi karo wong lanang. Kowe golek bocah wedok sing duwe andeng-andeng ning bokong. Kuwi tak jamin bocah wedok kuwi setia terhadap suami. Kayak no mic to. Ya, sampean pengen tak cekok deh. Penak Ngapain lho? ketoke penak ora? Penak ora dicekuk. Kri-kri piye? Wah, sembrono. Mbak Kori ini cara piring ngoten piring ingkang alus, Mas. Nggih, Mas. Nanging yen sok dahar didamel dahar napa mawon sekeca. Leres, Mas. Ngoten. Menika cara piring ngono piring sing napa piring beling. Nggih, alus. Piringnya badhe remplas. Nggih. Yen pangapunten yen larasipun pelok Pak. Pelok. Jangan Pak. Niki waduh cakrang ning rat. Nggih. Dudu Niki cakran rat nyu. Oh, nggih. Cakran rat nyu. cabang Blitar. Nggih. Ini Kostum kayak grup Pak Eko lagi. Oh, oke kene Mas Bambang Lodoyo barang ya enek yen reno-reno. Cobi Mbak Kori ngagem larasipun gamelan nggih. Nggih. Salipun kula kali Mbak Kori niki sok satu perjuangan, Mas. Nggih, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Zaman napa? Wonten isi rumiyin. Institut Seni Indonesia. Institut Seni Indonesia, Pak. Ngoten riyen. Kuliah barang to, Wit? Kuliah yen ambil jurusan apa Mbak Mbiyen? Dulu Anu ya. Awakmu juga bonak tok. Aku nggon pedalangan mbiyen. Sing juga pedalangane Pak Sento. Dudu kok iso. jurusan olah vokal. Olah vokal mbiyen nggon sesendonan ngono. Cepi pelokipun, Mbak. Pun derek panjenengan. Nggih, ki nanti nggih. Nggih. Kita duet ya Mas ya. Siap-siap. Gandrung. Mungkin no. Lepaske papan. Dheweke Mas Sigit ngene iki. Dadi tempo niki sut. Sut mudhun kok munggah meneh. Kalau sut turu berarti. Ayo. Mana yen ke Mana yang ke Taman Wuyung. Putraku nder Danur Wendo. Putraku ger. Kok ger. Putraku ger. Cangkeme iku cantol. Putraku ger Danur Wendo. Lho niki. Rama marang ibumu wis mawantu-wantu kowe aja nganti metu tindak tegar ya nger ya. Lho niki sing kok. Tetep lelenggah sawetara ning papan kene. Lho niki. Coba diajeng Setyawati. Dereke matur mbah nuwun. Matur nuwun Pak Camat. Nggih. Mbak Camat. Sugeng tindak Mbak Camat matur mbah nuwun. Mbak Sehat Camat, selalu Mbak nggih. Camat. Alhamdulillah. Sehat selalu Mbak Camat. Ibu nggih. Bu, sugeng tindak niraken nggih. Sehat selalu Mbak Camat. Ngapunten. Lho ya kok kesupen wae Mbak Camat nggih lenggah niki wae. Nggih, tapi beliaunya itu jan Hebat, saestu kok. saestu. Hebat. Bermasyarakat. Mula asmane Mbah Camat, bermasyarakat. Betul. Insyaallah sehat, manfaat, Tetep gandul syafaat. syafaat Kanjeng Nabi Nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslale. Ora aku tak tangklet panjenengan, Mbak. dalem. Yen nembang ki nek umpama ngasta mik terus tangane gak ning slendang terus utek kayak ngono ngopo? Kuwi gawan apa nerpes apa Pakulinan. Pakulinan nggih. Pakulinan nggih, Bos. Pakulinan. Gawan Berarti- sinden iki beda-beda. Refleks. Berarti enek sinden ki sing sok nembang terus kabel digulung ngene kae yo
Berarti ya pakulinan ya. Dia tidak sadar melakukan hal Masya tersebut. Allah, iya. iya. Berarti Bojomu kayak duwe pakulinan to? pakulan bojoku mesti nembang mesti ngene. Nano ngene mesti gitu. Neno. Neno. Akhirnya saya nomor Nano. Sekarang kosong. Bojomu edan. Lah keturunan kucing to, Pak. Peper. Sesalamun den lekna Ngeten iki nggih to. Nggih. Mirengke swanten panjenengan bawane Kinanti terus wayange sing ngasta Mas Sigit Arianto. Nggih. Udute Ji Samsu, unjukane kopi susu, daharane telo keju, Nggih. nyetel radio pas penak kuwi pol. Dadi nyetel radio mirengke dalange Mas Sigit ngrungokke suarane Yukori. Grimis udan ricih-ricih. Wah, Sambrem bledek bongko kowe. sadu ngono lho. Gemes aja. sakniki gentos panjenengan. Nah, Lah, kula sampun masaken kagem Kakang kula aja kluthuk. Ya. piye iki? Kowe iki kadung tanteni ya iso Lho, mangsane. gandrung wong ayu. Wong ayu. Wong ayu, Donya ora ana papat. donya ora ana papat. Kejaba sliramu sing tak tresnani. Kejaba mung kowe sing tak tresnani. Pun kakang wis prasetyo Pun donya kakang prapting dalan lahir terus sing batin katresnanku yo mung sliramu wong ayu janjiku ora bakal tak blenjani rino wengi mung sliramu kang bakal tak mulyake uripmu bro wong ayu Anu sampean WA kene, WA. Se alon-alon wae to. Aku ya bingung lho Pak iki. Oke, payang. vokal. Diajeng. Ayo. Backing full. Diajeng. Diajeng, Suarane kurang gedhi nopo? diajeng. Nah, Dawuh Kakang Mas. sepiro gedine? Tekku. Sepiro gedine tresnaku? Kowe kesuwen aku ya langsung kelingan tekku lho. Ngono. Diajeng. Diajeng sepiro gedene. Payang ki yo maku rancang. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. wayang wong ya Nah, Diajeng. kok nah Ngene. ngene kok wagu men to kowe. Tawari. Dah aku ora tau melu wayang wong suwi ya. Diajeng katresnanku, diajeng rino lan wengi, dadi impenku, diajeng bergiwo. Oh, Ayo, Garut Jajak. Kaca. Ngono lho. Yo. Sikile kiwa ki rada entek. tajake sing penak Nah, lho. Sing kiwa ki lho, sing setengah-setengah ngono lho, kok iso kiwa ndek. Sing tengen dhuwur. Nah. Malah kaya kucing nguyuh. Ayo. terus ke Mbak Kori Sing nek iso ngono. Nen. Dharma nikadah manding. Kori, Halo. aku tresno banget marang kowe cah. Kita kira Pak Sigit. Oh, ketok ayu ya katarak kowe. Lah wong sing nyeluk nyambik kok, Pak. Aku tresno banget marang sliramu, ora ono wali sing tak tresnani kejaba mung kowe cah. Apa tenan to, Mas? Kuwi kaya mangkon. Engko gak mau ngumbar-ngumbar omongan. Ora. Tenane. Kuwi bloko saka atiku cah. Senadyan namung sedhela Ngene iki Mbah Lurah Batin. Piye Kang Mas? Entek oke kok rasa ngrangkul sinden ngene bro. Gatot Kaca iki ngrangkule sing gagah Gatot Kaca lho Kowe dapat Gatot Kaca, ayo Gatot Kaca. Nah, Gatot Kaca. Diajeng bergiwo. Diajeng pergiwo. Suaramu kaya wayang lho. sing gedhi. Nah, diajeng bergiwo. Diajeng pergiwo. Nah, ngono. Dawuh Kakang Mas. Aku tresno banget karo kowe diajeng. Lah. Gatot Kaca guyune ora ngono Kurang ngomong. Malah kaya Bresrawa ngono kok iso. mesem tok guyune Aku tresno marang kowe. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu Kakang Mas? Kuwi kaya mangkono.
nambah niksen semeng ati Nalika samono Raden Gatotkaca nggenya kasngaran kalian keng garwa dumadakan Apa neh? praptaning Raden Antarja kaget kang samya mulat. Takone apa lho, Bos? Antarja takon bapak. Mas, siap. Sopo kuwi? Lali yo aku masmu lho. Loh, Sing tuweke Gatotkaca. Antarja, Gatotkaca adine. Aku Satrio Pringgondane Raden Gatotkaca. Apa sediamu? Bakal ngetutne kedheping netra jumakeng suku. Apa karepmu tumeka ning papan kene? Goleki bapakku, Sopo bapakmu? Werkudara. Kowe aja ngaku gawan Werkudara kuwi ngono bapakku. Kuwi ngono ayahku, Kuwi fatherku, kuwi ebesku. kuwi papiku. Iya. Yen nganti kowe ngaku-ngaku yen Werkudara kuwi bapakmu, kamangka kuwi bapakku, aku Antareja. Yen kowe ora gelem ngalah, Antareja kowe bakal tak nggo bendan sirah. Tentoke sing gemlundung mustakane kowe apa aku ning papan kene. Werkudara kuwi bapakku. Tentoke aku apa kowe Gatotkaca. Ya. Pas piye iki, Bos? Perang no Antarja Gatotkaca. Shh. Perang kok malah dansa. Gelut. Ambles bumi. Antarja iki iso ambles bumi. Wah, metu neh. Aji, Kok nyemprot ini, Bos? semburu pas. Ayo. Putune ula. Gatotkaca. Antarja putune ula. Anta buga kok. Oh nyembur. Iso nyembur. Ayo tandingono aku Gatotkaca. Bakal tak nggo bendan sirah. Tentoke kowe apa aku? Wes. Os. Ambles bumi. Pas. Wah, metu neh. Ayo. Gatotkaca. Ayo. Ayo, Bos. Tandingono aku. Pase akeh Antarja putune Ula. ula kok. Antareja. Aku tak dadi Antareja ya. Piye ta ki? Lha, piye ta? Aku Antareja, Bos. Loh, Wayang kok plin-plan ora. Yo ganti no, Bos. Aku yo Napa? dapukane yo ganti no. oh ganti ya. Weh, Ayo. Gatotkaca. Ambles bumi. Urung perang sik. Tung tak dang kasa tapi tak tunggu. Wes. Pancen wayang wong niku kesenian tradisional Nggih, yang sekarang sudah langka. punah. Dan yang makanya kita sebagai generasi muda Nggih. wajib nguri-uri kesenian Sing tradisional. diarani wayang kulit kali wayang wong hampir sama. Nek wayang kulit akeh sing nanggap. Wayang wong, Gus. Wayang wong niku
Longko enenge teng Sriwedari. Nggih. Barata Jakarta. Leres pasar Senen nggih. Dados niku nggih pripun nggih? Makanya itu kewajiban kita. Nggih. Seni tradisi tinggalane para Untuk leluhur. mensosialisasikan. Iya, terus. Dadi kesenian. Nggih. Niki tanggung jawab pemerintah. Ngoten nggih. Mas, antara jenis mentu, Mas. Antara jenis mentu nek. Wes jenengan ngejak omong. Cek. Amblas ya. Amblas bumi. Antareja. Ayo susulen aku ana ing awang-awang. Ora iso. Gatotkaca iso miber. Gatotkaca ki mabur. Ayo. Kasektene dhewe-dhewe. Yen gelem rene yo. Ora iso. Aku Gatotkaca iso ngambah Dirgantara. Antareja, ayo kowe nusul aku ana ing dhuwur. Mudulna, munggah. Mudula cuk. Piye? Lah kok malah menek. Teko dalang lo Antareja ki iso mibrek. Gatotkaca mabur, Antareja mlebu bumi. Nah. Punya spesialisasi sendiri-sendiri. Nah ngono. Wis wis Ambes bumi. Payu. Wes. Aja lere mibrak semprot suwimu kepleh. Suwine keplek, ora iso mabur. Mabur. Wah, asine licet ta kowe. Peh mlebu kuping bae. Apa semprot? Mbak Kori terusno Mbak Kori. Mangsane lho. Jan. Bosok lah Lah sale dhewe dadi Antareja kok iso. Ngono. Ya apik lho iki tinggalane Pak apik lho. Ngono. Wis dicatet ning buku to. Pun. sampun. Nggih, langgamipun sewindu mawon. Siap. Oke. Digarap keroncong Mas Bari. Nggih. Oh, pakai ini. Oh. Ya, pakai musik. Keroncong sakit ya. Keroncong wis praktek nih, keroncong dadi bass gitar. Antareja nek Gatotkaca rampung. Wis baru, Sok? Rampung. Terus. Ya. Sewindu. Monggo derek garape derek paham. Iya, Mas. Ya, sekarang. Ayo, Mbak, mari ya. Wis lah.
Arek sing dieling-eling tayu bluro. Lah sing marane ora joget kok mau. Makasih Mbak Kori maturmu. Coba saya ganti presiden sing tengah dhewe Siap, ayo kene ya, kene dok. Mas aja diple roi. Mas aja dipoyoki. Jaluk tinggal aku Selamat malam Mbak Widodo. Masih dalu masih ke. Sowan wonten Miri Gedhe mriki. Ndongake napa dateng warga Miri Gedhe mriki. Sasandungane. Awakmu ndungane awakmu dhewe ra mandi ya ndungane wong. Lho, mosok Jo? Iki ndungane muga-muga dhuwur kali pagandhek. iki dadi katresnane Pyai Kathah. Oh. Kowe nek kepengin anakmu sesuk ulang tahun, golek kado ya sike bungkusen. Kaya kado pisan. Iya. Kene. Awalnya tengah. Ya. Apik tenan iki. Jajal kula saben malah bae bakul celengan aja. Ya mboten kok iso. Siap ya yu. Alhamdulillah sehat. Ya. Alhamdulillah. Anu padakno to ben iso sejajar ngono. Piye Mas? Amin. Nek ngono ki ketok serasi. Serasi. Rodok jengkeng. Sampeyan yo sehat toh? Karo aku. Aku sehat yu. Sampeyan mau rene karo sapa? Aku ya barang Ditodo mundur. Terus Anu sampean teko jam piro ya? aku teko jam 6:30. Maju neh wit. Sehat ya yu ya. Alhamdulillah Iki sehat. malah kaya mentok lanang karo mentok wedok. Bangsate kok iso. Niki spesialisnya itu menika yang bisa dinamakan sinden Blitar sing paling agresif niku Yu Widodo. Paling agresif. Betul Mas. Lek kaya sinden-sinden menika paling nembang mek nun sewu rono rene rene. Lek Mbak Widodo menika nembang karo menek terop biasane ngene. Hei, aku iki kesemangaten kok iso. Nembang napa Mbak Widodo? Bebas. Nah. Bebas wis Mbak, yu wis bebas yu. Wis jenengan wis. Melu aku. Mas iki bebas sampean nembang apa? Melu aku cedek lho mah aku teko kene. Kene cedek ya? Yo cedek. Karo Miri Gedhe ki berang kilo? Berang kilo? 3 kilo men Mas. Masa oleh kurang? Sekilo piro sekilo? Biar nyang-nyangan opo. Nyanyangan dok ngono Mas. Doke kluthuk lho. Mbak Widodo iki anu nun sewu lho Mas. Pripun? Ambon daleme ngriki tapi cara mendidik keluarganya hebat. Lah pripun? Aja meneh kok keluargane. Ingon-ingone dididik apik kok. Lho, carane pripun? Niki dhek wingi tuku pitik Thailand. Lah kok ndelalah niku iso nunggu omah lho. Mosok Nggih, pitik Thailand iso nunggu Mas. saged. Saged Mas. Lah kok iso? Niki Widodo pas dhek wingi kula ajeng main teng mriki juga mampir to. Heeh. Niki mboten wonten. Heeh. Teng ngarep niku enten pitik loro. Heeh. King Thailand niku sing ndase mekrok nika. Iya, iya. Lah ngoten nggih kula ning ndi to ki Widodo ra ketok ki terus aku. Yo Widodo terus sing enten pitike. Terus kula teko, "He, ngono-ngone dodo ki aku ngono." Juraganmu ning ndi? Ngoten nggih nyauri kok Mas. Nyaure piye? Ngeten terus ngoten niku nggih. Oh. Sing sitok. Sing Sitok iki ngoten. Lho, lah ning ndi? Bojone barang. Ngono. Berarti kluruk kuwi ra enek. Niki akhire nggih kula omongi. Ngono kaya Yu Widodo duwe ngon-ngon ning iso njaga omah, ya iso nampa daya. Paran pitakonan iso. Nggih, niki dhek wingi tuku kirik. Kowe tuku kirek. Nggih Mas. King Australia. Kula Larang. nggih, kula tekok ngoten, "Leh, kluthuk ning ndi?" Ngoten niku. Wah, nek jegoke siji ra ono. Heeh. Lah bojone, ora ono meneh bojone. Terus kula mulih, balik melih. Lah kok kula tekoki,
Bosmu ning ndi? Jegok, Mas. Kalih niku enten teng Berarti omah. ono. Lah sing wedok enek ora? Ngoten niku. Enek lanang wedok. Lah terus do ngopo ning jero omah? Lah kok terus munggah tok. Ngopo ijo ning omah yo? Panen cengkeh, Mas. Kaya urung wayahe panen cengkeh kok iso. Kok yo lek nerokne kok yo persis. Ya wis Piyambak karo Ijen iki apa ni to, Mas? Loh, lah nggih. Tembang Ijen opo piyambak? Piye to wong iki? Saploke sing keri kok. Sama Dewe, nanya Dewe. Griges wae. Oke. Grigis tadi kakek ngumut permen di grigis. Mumpung Gigis. ditegani Mas Arif saking Nggih, Madiun. Jeng Telu. Alhamdulillah. Bapak Lurah napa ngersakne? Duet lah. Duet. Oh lah wis. Ngesake jenggleng. Jenggleng caping gunung. Lek niku mengke mawon. Nggih, dirantos. Kula tak sing jembeng mawon. Dirantos kok bakul jamu. Dirantos nggih kula udek riyen. Udek riyen. Enggak sih caping gunung sing anak-anak. Nggih. Pengen widodo tembang grigis. Coba. Aku tak ngrungokke aku yo tau krungu. Oke, kalau kena bener terang temir Mas gitu. Lah pun ati to Go. lah. Gajal, sepira basakan Bas. Sabar. Kuncinya apa? C. Apa? Kunci T, Pak. CB. Asing. Ayo. Mangga. Loh, ral dulu to. Wah, modelmu jan Rale. gelungamu abang, semirane rambut abang malah koyo ndas manggis. Orang mau emplok pisan to, Mas. Kok mau kerokotin dasku. Kok dia kena Gampang nesu. dia kena tahu disembir hijau toh. Iya. Rambutnya hijau, Nggih. bukan hijau. Eh. Lagi main yang lapangan, kok makan meledos dah sih. Malah bodak. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis asik nih, asik iki. Ya niku wis ngono tok rale. Lelo. Terus Lah iya wis. nek ngono tok to. Iya mek ngono tok. Wah, larang men layakno kowe ra dur-dur. Akan ndek kok. Musik berpacu dalam melodi. Ya. Wah, hebat elok. Mbak Widodo ini nembang iso karo wah. Wah niki. Joget napase ora pedhot. Dan niki mbiyen sadurunge dadi sinden dadi debus mbiyen pemain. Masa? Pemain debus mbiyen iki. Pemain Alah. debus dadi karek. Nggih, makasih Mbak Widodo nggih. sami-sami. Mriko kula pawon request saping gunung. Nggih, Bos. Siap. Siko dawuh. Ayo. Coba. Aku ora pati. Coba, Dik. Ulang bener paham. Ini HP-ne dititipke sik, coba. Nah. Telu, kabeh telu. Nah. Telu. Mbak Nicolen karo Mbak Gabriel. Yo. Coba. Telu kene ya. Iya telu. Karo si Nonong. Marai awake dhewe iki kalah karo teknologi, Bos. Iya. Kadang saiki iki ngapalke lagu ya liwat gadget. Betul. Delok apa ki Berita, perkembangan info-info ya liwat gadget, lewat HP. Dadi saiki tangi turu HP, arep mangan HP, arep adus HP. Mulane Iya toh? secara apa ya? Sejak non saya baik. Wah. Mulane cara kita mendidik anak agar anak kita tidak terkontaminasi dengan gadget, Lah kuwi lho. teknologi itu. Nggih. Non saya keluarga saya itu selalu saya tanamkan itu baik. Ngono lho, Bagus, Bos. bagus. Nggih, kula niku mulane tangi turun niku sing kula golek mboten HP baik. Kula Sing mbok padosi sinten? anakku. Karena mendidik anak biar lepas dari gadget. Enggak, mergo HP ku digo anakku. Dadi aku wis Lah padha wae kowe. Leset kowe iki. ayo sampean gunung. Dikasih nih, Dek. Nggih. Siap Bos, nggih. Sampean umur pinten? 18. Ya oke. Saya sekolah lho ya. Tasik. Tasik. Sampean sayu. Kula. Oh, wis di bojo iki. Lah kok ngerti jenengan? Sekolah aku wis apa iki. Ya, sampean sik sekolah. Nggih, Kelas pinten, Dok? kelas 3 SMA. Oke, lulus niki. Terus sama ndi, Duk? SMA sampean niku. Alhamdulillah. Oh, iya. Tetep lanjutkan. Nggih. Sing bener ngeten, Dok. Sinau kuwi tradisi dhisik modern lagi mengikuti. Betul. Sebab so nek sampean sepuh, nek sinau tradisi nyinden, nganti sepuh sik nyinden payu. Kok nek nganti sampean dolanan-dolanan sing modern sik akhirnya menginjak usia sepuh terus engko balik nyinden nek tuwek lak ra payu. Mosok arepe nyinden tuwek mek turu tok ning ngene. Kan yo apik. Yes bener ngene iki tetep sinden disinaoni. Nuwun sewu. Hmm. Tapi lek adek iki sepuh, jenengan sepinten? Loh, aku nom neh. Mergo aku sampe tuwek nglungsungi. Mergo aku sik Kaya ula. Loh, tunane Antareja.
Mbak sinten Mbak Putri? Asalmu sama Nduk? Kalau Gabriel. Gabriel. Mbak rada-rada Kolek Dek, sampean Diva. rada mriko. Nah, sampean rada mriki tengah, iki rada rene. Ya, sampean gulung. Coba. Oh, samaan sih. Gabriel. Tengah sih. Oh, Nikolen. Nggih, Nikolen. Ya. Nah, Senior sih iki. adik kelasku nggih kace ado tapi adik wadon. Niki. Lah nggih to. Jenengan iki lek ngendika adik kelas no aku melu tuwir. Iya. Nikal. Jane jodone karo aku wong ndek gingsul kok, Dek. Wah, iya. Bojomu ben yo gingsul ta Mas Lutuk? Gingsul tapi wakeh biyen. Dadi untune ini gingsul tok. Merongos kok bojoku. Layakno pas salat ratangi-tangi. Lah tangi-tangi wong pas sujud lah kok untune kecal saljadah. Bareng ngatek malah dadak merak. Yuk. Slidro sama ya sih. Meneng Saben bengi Jigleng siden nom jojo. nyawangku Ku konang mumbul jo. Bengi iki aku tak ora ngrusui panjenengamu le jenggleng. Iya. Aku tak menehi purba wasisa ning panjenengamu. Aja mbok ganggu mergo iki telu maigit. Iya. Iki pendak kula niku kula umpamane kaya ngombe obat. Obat sehari 3 kali. Iya, pagi 1, 1, 31. Menika Kok 31? Pagi 1, siang 1. saya. Kuwi nek pilih siji, nek pilih loro. Loro berarti isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Sore lore. Nah, nek pilih siji, Siji isuk pagi siji. 1, 1, 21. Nah, ono. hati-hati lek overdosis. Boten. Ayo gendang sama Nduk. Gabriel. Yen mamaja among karo Asik. janur Asik. Satu lagi kurang jelas, Mas. Iya. Kurang jelas lagi, satu lagi. Iya. Lebih kencang. Ya. Asik. Jas. Wah. Sukses dan lancar. Betul. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Wah. Gendhe iki Diva iki. Tas loro iki to. Iki padha anakku sing nomor loro. Oh, Loro iya. SMA. Iya. Yen bengi iki aku ora arep ganggu panjenengan. Aja ganggu aku ya. Tak matke tenan. Weno kamardikan. Pun kakang. Ayo. Dev. Lho kok. Wedi aku. Aja wedi. Kowe wedi apa gila? Rumangsamu. Dua-duanya, Pak. Dua-dua. Nyawang Mas Kluthuk kaya demit lho. Iso. Ceceki ora ono Nduk. Iso santai, Nduk, santai. Dadi nek nyawangin iki ndonga sing banter. Lihat kursi. Muga anakmu besok Nggih. yen nganti dewasa iso dadi senengane wong akeh. Ya Nggih. dadi katresnane wong akeh iki. Niki. Ora trima wong kene tok. Wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat bahkan luar negeri. Malaysia wae tresno karo iki. Lah napa? Loh, lha iki lak arepe digawe ning Malaysia duta Indonesia to. Duta Indonesia masalah. Batik. Hukuman gantung. Ayo. Gantung dasmu. Kembang Ale. Kang Sukimir. Sukimir. waton. Apa terusan? Wedi aku arep dijenggleng. Iki Kowe iki ketoke bocah kaya kuping mamandel. Ora sah samarene lho. Ambak Mas Kluthuk iki rupane kaya nyambik, ning atine lembut ngono. si apik nyambek, Pak. Iki Atas, ya omongane atas hidup atas. Jare iki karo nyambik siapa? kowe lho ngerti buntute nyambik tok. Nggih. Angger nyabet kae nglarake lho. Malah. Bojoku Lah iki tak niki. saben lha kok meteng. Mergo buntute dhek apik ngono lho. Gunung. Tak ada Nduk. Sik.
suaramu ditata sik sing kepenak nenek no. Suarane, napasnya nggih. Nggih, tadi Napasnya ditata. ambil Napasnya vokal dengan pernapasan itu harus imbang. Harus gitu loh. imbang, oke. Jangan sampai mengecewakan dengan vokal yang indah. Oke, siap. Gitu Pak Sigit. Artikulasi ini kudu Artikulasi. cetok. A O I O niki cetok. Gunung pani Artikulasi, Mm-mm. napas. Nah, Oke, sama siap. gerakan mulut. Oke. Gunung. Kurang pripun? Apik. Sampai. Ya ngono kuwi apik. Lah, gunung. Rada centil. Rada kewek sithik. Nah, Ya. Oke, Ya. yang bali nggih. Nggih. Nah, kaya ngono kuwi nek pas kowe Nah. kuwi swara tampur swara irung. Gergel ning kono to. Gede. Ngono lah ya, ngene ya. Ngoten ya. Rada suya ya, Mas. Yang samurate ben kumat. Lah kowe ngapa kok rekoso? Lah kene yo ngenteni jenglengane mudhun ya. Oh, lah aku ora Ya paham. ngomong kok iso. Rada ndek sikile mesti apik. Tak dong ya. Rada ndek sik. Rada ndek neh Mas, tak dong ya. Tak gitu. Iya, rada ndek neh Mas. Nyapa tak? Saya ndek ya. Kene kok akhire ngesot. Ora kepenak lho. Ayo balik ke tengah. Nah, Nicolet. Masih. Mas, tak takon Mas. Sampeyan pas ngene-ngene iki ya ora duwe perasaan piye ngono ya gak? Ya enek. Gak rumangsa nyapa ngono ya gak? Lu mau sama? Pas ngene-ngene mah Ngene pok. Alah ya ampun. Jeble ya sik eling to ya. Ya. Tak kira nek gak eling. Berarti ya sik nemplek ngono lho. Kok kepinaran nih kok tas ya? Gendik lho Iya, toh, bener kayak genten toh. bener Dev bener kayak Giliran. Lah, aku. Isu Demek nyambik. lucu lho ini. isu siji, awan siji, selesai. Lah gendik. Wah, aku ki tak manut, sampean ki tak wae kamardikan. Aki Kritik karo aku kira melu-melu. Nggih, nggih. Wis, Gabriel. lehmu ngowehi telu kudu adil aja mbok bedak-bedakne. Enggak boleh, enggak boleh. Kene dibedakan. penak, kono penak, kono ya penak. Iya, betul. Gak boleh Senin banci-banci. Selasa ning kene, Bos. Ah, Rebo Rebo Kemis ning kene Jumat 1 kae. Nggih. Lah kowe Minggu ning ndi? Kene pojok dhewe kene. Oh, lah nyapa? Pijet. Mangsamu dukun nurut nopo kowe lho iso. Lek karepe glidik. Ayo. Panas udan Janjine kowe iki nek ngene iki sing lanang agresif iki kamu ya agresif. Coba anu kendanganmu piye? Janjine piye Mas. Nah, yo. Lihat nih. Terus. Nah, gerak. Nek Mas Luduk wis obah iki sampean yo aja meneng. Ayo jajal. Janjine piye Mas. janjine kepiye Ngono jajal. Nggih.
gerakane Oke, iki oke. kentrung jedor ki ngono kuwi. Ayo. Janji kosek. Malang-malang kere malah kayak walang. Kosek. Ayo. Janjine piye Mas? Janjine Nah, nek wis jo mepet-mepet genti iki, kae sing kene pojok kene. Nih, nah. Iki ada. Bar jo mepet-mepet kosek tok kek nyeruntul kaya. Kuwi jane turunan wergul apa piye jan-jan? Omongono. Aku semangat sama Santai nyambe. dulu, Sama nyambe. kamu harus slow. Oke, Ayo. siap. Kamu kok kelihatan nafsu sama Mas Luduk Iya, kok? sama nyambe. Halus ning atas ya. Sampai di sini aja. Kowe lo Dik. nyambe. Nggih, nggih. Nyambe kene meret to. Heeh. Iki mbiyen ketagihan tak dilar-dilar. Coba Kaget to. mijik. So midek iki sikile kancane yo. Janjine piye Mas? Kaya mau. Wah. Bet, lah pas ngene iki. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Wek wek Wek, wek. wek wek. Aku mah aku. Ya apa? Aku mau dadi bebek lanang. Lah ngapa? Bebek lanang ya bar macam cek wis kene kewer ngono. Oh tak dudohi ra percaya. Ya ngono tengah. Panas udan. Ya. Panas sudan Wasna lho. aling-aling capek Cari lurik suwe pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe. Ya wis mek kuwi tok. Ya wis mek ngene iki tok ae. Sesuk jula-juline terus nenek ditanggap neh tahun ngarep lho. Iya iya. Jarene ora melu-melu. Nadyan wadon sarta Komandan Puspa warna ditresnani rarumangsa. Yuk lanjut.
Tasih 3 bidadari. Nggih, Bos, nggih, Bos. Terus jejere Mbak Kori iki Mbak sapa niku lho iki lho. Siapa nih? Dari Mbak Putri. Siap, siap, siap. Kene. Ya kene. Mbak Putri kali Mbak Dinda. Ya. Bestari. Ya. Copodo nalongso jamane jaman rekoso. Urip tutune ra usah ngomel. Yen dikongkon yo sing temen. Bebas. Wis nek wong loro iki bocah nom-noman, Mas. Heeh. Wis kono gekno anyang-anyang kuwi. Ngusik lho. Jo, Dalem. kayak aku ngundang kluthuk aku ora ganggu gawe kuwi. Nggih. Dalem, Bos. Iki upama isih padha legane kuwi milih sing kiwa apa sing tengen. Upama dimatke tenan ngomong ngono. Padha prawane nggih. Iya, heeh. Kowe ya Joko iki ya prawan. Kula niki lek kula pilih kabeh, Bos. Lho, siji wae. Siji wae. Niki Sebabe bojo tak delok iki ndandeng-andeng ning irung, Bos. oh, ciri khas wong wedok nek diandeng-andeng ning irung kuwi piye? Insyaallah bocah iki ora gelem ngambu panganan sing enak-enak senajan ta wong lanang uripe rekoso, bocah iki tetep gelem mangan, Bos. Oh, gelem dijak prihatin. Nggih. Dijak omah-omah mendukung sing kakung. Betul. Kuwi gara-gara andeng-andeng lho kuwi. Guru-guru andeng-andeng. Iya. Nek iki Mbak Putri. Hitam mau kaya talang udan dawa. Ya sing numbasne ya Oh, sampean. ya lali aku ya. Ngono, Nggih, mainmu ngono, Nggih, Jo. Bos, niki biyen kula tumbasne, niki biyen rasa dandan, Pak. Heeh. Niki biyen tau tuku idep dhewe niku ndelok iki masang kualik. Dadi kudune mlengkung irana, mlengkung mudhun dadi mlaku nang ndi kulo ngono. Kaya belu. Ya gele midep. Gele midep. Alteco. Sing numbaske ati-ati ya kowe. Niki nggih kula niki. Dadi kula niku sinden-sinden kula tukokne kabeh, Bos. Lah iki andeng-andenge ning pipi iki. Ah iki malah nun sewu. Lek ning irung rada apik. Pipi iki aja dirabi. Sebabe. Bocah wedok ndandeng ning pipi niku bocah wedok gelem diambungi sapa-sapa. Oh. Nek omong mbok sun tenanan. Saestu lho, Bos. Niki kula ngeten iki sinau primbon. Lah iki mau sing ngelokke nyambik mau kuwi. Lho iya. Lah kuwi andeng-andenge isor lambe. Kuwi aja dirabi. Nggih. Iki bocah kuwi mesti lamis. Weh, Pinter omong. Pinter omong, sok kala lek serabi sampean seneng buka aib rumah tangga. Wadul rono. Sok kala enek apa-apa buka ning gone story WA. Ngeten iki. lah terus piye kuwi ben golek wong wedok sing apik? Didodoyan lho ngene. Kuwi ning pilingan. Wong Kene. wedok lek ndandeng ning kene. Tengah halis. Aja dirabi. Sebabe. Iki wong wedok sing jagane wong lanang. Ora gelem mikir Oh, mergo ning kene ya. ning kene iki. Terus nek wong wedok sing bekti, gemi, ngestiti, ngabdi karo wong lanang. Kowe golek bocah wedok sing diandeng-andeng ning bokong. Kuwi tak jamin bocah wedok kuwi setia terhadap suami, insyaallah bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Sik, nek ning alis ketok, kuwi ning irung ketok, ning pipi ya ketok. Terus nek ning bokong iki Carane penak, Bos. Pripun? Isu budal ning pasar, sampean. apa pasar dicedhek ngene ya. Nggih. Angkene nek wong wedok liwat biaken. Mlaku, Nek wong wedok liwat biak. mlaku meneh, Biaken tak jamin saulan kowe. ketemu jodone. Merempul ndasmu. Ya antri bojone. Weh, layakno bojomu setia. Lah kayak andeng iki wedi ning bokong. Ketoh matamu gowes. Ketoh gowes. Kayak biyen coba buka iki ngono. Kula buka, Pak. Pas dulu kenapa buka? Kula buka. Sret. Jangan kula buka loh kan. Iya. Kula sik pacaran niku. Nggih. Ya karena saya itu cinta terhadap nun saya, Bos. Saya itu selalu cinta terhadap pasangan saya walaupun pada waktu itu belum jadi istri saya. Iya. Dadi kula niku pas tanggapan ndereke jenengan tahun 2011 ngoten niku. 10-11. 10-11 angger main ning Solo. Kula mesti nukokne daster ke Solo. Keng klewer niku. Kula tukok ning ngoten delalah niku alhamdulillah. Digawe niku mulai ketanggapan kok kali tidu Tuban. Iya. Kula mulai ngono aduh aku ngen buka lawang. Murah kok, Iya, dasare murah kae. Duh jas ki aku. Wis digawe. Rodok tipis ya. Iya, aduh bojoku aku. Calon bojoku aku. Nggih. Kok semasak ya mene aku yo. Welok no.
Tak glayai to. Cek yo ngene gitu. Iya iya. Pemaku bojomu. Oh, bojomu ya, kowe. Nggih daster. Kaya wira. Ngene. Ya. Kowe iki wanita setia. Mbok tabloki Apa to. to iki jarinya ya. Terus mbok tablene. Wanita setia. Alah, Wis Mas Kluthuk. kowe mek meneng ae karo ora noleh. Oh, nek ngene tak ya. Elah. Wanita setia tenan iki aku. Daster kalau mergo eling daster niku sing kula tuku teng niku teng klewer niku lho. Iya iya. 30 lho. Aku sayang banget kowe. Ya Wis ora rugi aku sok ben sampean dadi bojoku aku. Lah kok bareng noleh lho. Pripun? Le bojomu turun ning kono lho le. Lah sing mbok cablek sapa? Ora tuaku tiba. Akhire kowe ngaleno. Ya ora ya tak terusne wong enak ya. Tegese tak terusne mangan masakane para tuwa kula niku lho. Maratuwane ya padha wae. Masak niku lho masak. Guyon ndek ya. Guyon. Lagune napa, Nduk? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang sakit ya. Duet mawon. Loh, aja duet nyanyi dhewe tendon, Nduk. Iya lah. Ayang-ayang ya. Ben kerja ngono. Oh. Ben kerja gundul. Sebar saliyane ayang ora Aku apa-apa mau bebas. kerja Wong kok aku ora iso. Ya wis, kono dueto sing lagi rame wae ya karo gamelan Mister Mendem. Aja. Anu. Aja, Sa. Medun ngawi. Iya. Aja. Anu. Blitar tulung aku. Oke, jane nyanyi apa kernet. Lah ben caloro sing Ayang. sing nonton. Ayang. Ndak Cah nom-nom. ndak siis. Oh, anu. Medun ngawi ya, Bos ya, Bos. Kok juga bingung sing pemusik lho. Medun ngawi ya. Iya. Bintang Asmara ya kene. Oke. Iya, manut. Aku manut. Lah iki kula ya Mas Caca. Oke. Yo, langsung daten ya. Ora langsung. Boten langsung iki, Oh Bos. iya. War. Alhamdulillah. Sip. Ya. Gugong yo Mbak Widodo karo sampean lagune sampean ora apa-apa ya. Gugong Mbak Widodo. Ah, ngene. Yo, Kok. Emang dia. Ya iki sing ngurol sing jogete sing Ini iso ayang-ayang apik iki. Nggih. Ayang lho. Ngono. Sampeyan to. Ayang-ayang dhewe kono. Dewi. Ngayang. iya. Mumpung disimak Mbak Ira saking Taiwan, Mas Pandi saking Nggih. Nganjuk, komplit kanca-kanca. Salam kula saking Pak Dasar yang di Mekah, Medina. Oh nggih. Dan salam saya untuk dulur kula wedok sing ning Norwegia. Norwegia. Ya, Aduh, mentut Norwegia dulur. karo Mbak Dwi sing ning Prancis. Wee. Ya alhamdulillah iki pas mulih ya. Oh, iya. Dek iki dikirimi salam gawane pancing barang. Wah, elok. Kula nggih enten sing teng Prancis. Sapa? Mbak Alisa. Oh, nggih. Teng Polandia Mbak Anggun. Oh, iya. Memantau juga. Sing ning Arab kayak unta. Oh, kayak kakangmu to, Le. Mawon nggih lagune Mawar Bodas wae. Iya. Buatan apa no, sing penting Itu sigrak. bebas. Ya, Ya ta. Ya, coba, sikat ya. Bang ya. Di Di MC ini ya, Cuk. Jari nih, kowe lungguh ki mung acting. sing mentul koyo wingi lho, Mas. Sing enek pire. Yuk, pada malam hari ini tidak lupa untuk mengakhiri acara Limbuan pada malam hari ini kita beri suatu pagelaran yang spektakuler. Gayane lah. Hek, ngono lah. Hak. Widodo akan watuk. Menyanyi kok watuk. Lagi watuk loh bos. Oh iya. Akan menyanyikan sebuah lagu apa? Mawar Bodas. Mawar Bundas. Bodas. Yuk, kita beri sambutan dengan lemparan batako. Bosok apa? Matur nuwun. Bah. Sembah nuwun nggih Mas. Jog klitik Git, duduk. Arianto nggih dawuh. Nggih, tak enteni kapan-kapan lunggare mancing ning Rembang. Siapa? Nggih, Mancing nggih. bareng nggih. Nggih, Kang Mugi-mugi Babu. sedaya warga Kemiri Gedhe tansah mangke karo. Amin baik. Insyaallah nun pangapunten mugi-mugi sedaya para piyai agung ingkang lenggahi wonten ing Miri Gedhe sedayanipun anggenipun ngluwari ujar sedekah bumi tasyakuran insyaallah sedaya ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agung wonten Miri Gedhe tansah pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman panjangkahipun sedaya ginayuh Amin, dening amin. Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Mbak bilih wonten klajenipun pangapunten Nggih. malam hari ini mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti murni kula lan Mas Kluthuk gegojekan partainya menghibur. Menghibur kan Nggih. sebuah kesenian.
Hidup dengan seni akan Indah. hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup berolahraga akan semakin bergairah. Hidup Amin. dengan istri akan huha-huha. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, mbak nuwun. Insyaallah sanes sedal saged makem pasareng sembah nuwun. Nggih, makasih Mas Jo, matur nuwun Mas Jo.